Halo lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi wa aku Roji Bakul Iwak. Aja lali ya nek kepethuk aku tuku iwakku sing akeh nek perlu diborong. Nah, saiki ini aku ameh ngau hawane panas sira. Untuk caping iki sik sak ketemune ya capinge ya. Ambekan banyak blimbing. Nah, iki manis enak. Hmm. Hmm. Gurih. Hmm. Mantap lur. Hmm. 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 Iki blimbing. Wah, cocok be awane. Hmm. Panas-panas mangan blimbing keris. Blimbing keris ya. Hmm. Gurih mantep. Njaluk monggo. Diakeh ning wit mek dhewe ya. Hmm. Hmm. Pokoke mantep tenan ya lho ya. Hmm. Iki biasane para ibu-ibu dadi gawe tambahan bumbu ikan, nah masak ikan. Ben rasane luwih gurih, luwih sedap. Masak ikan asem-asem dikasih asem, ikan gula asem dikasih asem. Biasanya ibu-ibu kalau masak ya suka pakai ini kalau nggak ada asem. Karena apa? Karena rasanya luwih gurih. Hmm. Anda perlu, nah, gue dorong tahu macak lah. Macak oh manis nikmat, seger. Sing ngantuk yo langsung ning mripat yal Padang. Hari panas tapi gini kira apa-apa ya anane. Hmm. Wes ya ya. Aku tak mangan sing akeh, kowe nganggo delok wae ya. Oke, makasih.